Beduk-beduk, ongkrom ngelak, ongkrom wayai, golek asupan gizi tinggi, imune ben kuat, guys. Arepnya apa? Aja lali, yuk, kintil ongkrom. Pah, aku wis neng sorwit jambu sing gede-gede sak gajah-gajah. Delok entah. Delan tak cedhekne ya, tak cedhekne ya. Ramelek ya. Kuwi ngono iki. Kuwi. Rasane jambu iki cah. Wah. Tenanan. Lek ora golek itu gale ya. Tenanan wis to, pokoke percaya karo aku. Sing pengen jambu iki yo kene-kene, mara memak ongkrom kene. Tak bagi tapi bungkuse tok. Ya wis ya. Sik sakmono apa piye iki anuku. Aku selak penasaran karo jambuku iki lho. Iki sakmene gedine. Ya jan. Sopo sing ora milik karo jambu? Kuwi lho, tandurane lek sing nandur wonge lemu, tandurane ya melu lemu. Oke, cah tanduran kuwi ning etan omah. Mas yo anu ku ciwut. Ladange ciwut. Iki lho, iki lek jeneng iki jambu kristal aku iki ning jero lak bungkus. Kaya ngono iki lho. Ya sik yo melu ngerah kene. Sing ndi sing dirah? Ben ras paneng. Ngerah iki dhisik yo. Sik, review dhisik sik tok ae. Jambu ini jasak lumbuh gelo jambu ini sak menu gede ini weh gak milik ya wes lah orang milik saya tak pangani disik ya kayak tetangga melu jaluk kayak tangga ya wis ngono kae lek roh enek wong ngene ya. Kelo-kelo wonge melek kae nyotawekane. Jambu. Hah, nggih. Aku dadi wong ya wis awean lek jambu enek wong njaluk tak wehne. Ya wis ngono sik ya. Aja lali like, comment and subscribe.